aja pada turu lho Bu. Bu ampun Bu, alah jan malah jebulane wis ngiler ibune alah. Malah bakul sotone kelalen kayak mah tinggal turu sotone ora digawe lah. Saking kepenake menghayati. Dasare sound system niki kepenak. Oh. Pokoknya sound system iki jos. Jos. Jenengane Lista Audio. Lista Audio. Sound system. Sak jose. Sepro. Hamibar ngidari munggah gunung jare kepriwe kuwi Mas Bawor lah jan. Wong sing jenenge munggah gunung. Kepriwe? Wong munggah gunung munggahke mendhuwur, gunungke dasare gedhe. Heeh. Dadi munggahi wong lemu. Oh, saru, nek kabeh lemu di gunung. Kayak munggahi wong lemu kok saru. Lah saru kuwi maksudnya ngomong wong lemu ki saru lho, ora li body shaming kuwi jenenge. Jenengane apa? Body shaming. Bukan body shaming. Tapi meledak. Body meledak. Katungkul ngumbar gagasan. Katungkul ngumbar gagasan. Satemati. Satemaki nama monggo dipun lajengaken wonten ngimpi pamritanipun saking Ibu Bakul Soto. Monggo Ibu.
lagune ngimpi malah mbake bubu melu ngimpi. Iya. Ngimpi dicokot ula. Lah, ulane ben nang kene. Endi? Lah kuwi Oh, nyong dalane ula. udu ula aja salah. Udu ula. Apa? Cacing. Ger ula kan gede. Heeh. Jare kan cacing. Dong-dongan dadi ula. Ora lah, ora ngandel. Ora ngandel. Lho. Dong-dong kan ula dong-dong cacing. Ora, cacing terus kayaknya. Lah jare sapa? Cacingnya kan cacing kandung. Cacing be cacing kremi cilik kan. Cacingnya mandi. Ya? Mandi. Ora lah, wis ora mandi cacing. Wah, oh belum tahu dia. Cacingnya wis keriput arep mati kowe. Cacingnya wis arep mati. Oh menyenyak banget. Kaki ora mati. Cacing lho Ya cacing. iya kaki ora mati. Kilup. Ya wis tunggale. Menyak temen sih. Ya lup ya mbak. Kayak mbak. Ya kayak. Langgaman ya buket salungan apa maning nyelkamin dasare anu calung dangdut ya bisa ambiar ya bisa oh alah jan pokoke janji siti pokoknya apa bae bisa lah pokoknya janji siti karo kami nang apa nang apa ya mbu kata
pamundutan saking Ibu Bakul Seroto.